Hup, hup, hup. Solusi ada boneka ben gak morat-marit, ada piala, ada piring-piring cantik. Wis sing mending-mending. Ada buku, Ya, ada mukena, ya. cocok. Anda menuju ke lokasi yang tepat. Iki lho, Kang. Ndi nih, Mas? Iki Beh 3 pintu iki. ya 3 pintu. Pilihannya oke ora mau Heeh. 3 pintu tok. Iki regane 2.300.000. Wis pakai roda ya? Wis pakai roda bolong iki lho. Iki. Oh, iya ya. Sing 2 pintu ya enek. Iki 2.300.000. 2.300.000. Enek sing 2 pintu? 2 pintu rene. Nah, iki Kang, rene. Iki. Ndi? Bisa kok ngarep iki. Oh iya. 2 pintu ki regane 1.900.000. 1.100.000 iki. Ya. Nek iki kegedean, Heeh. jalur sing 1 pintu ya nek. Enek yang 1 pintu? Iki sing model sudut. Heeh. Nah, iki regane 1.700.000. 1.700.000 pojok iki ya. Iki malah enek lampune. Loh, enak lampu nih, Mas. Enek iki, iki lho. Oh iya. Terus nek sing model liyane nek 1 pintu sing kotak. Kotak, jan macem-macem iki. Iki malah rada murah iki. Iki piro iki? 1.600.000 wae. 1.600.000. Bahane wis anti rayap, anti totor. Cara pesene piye iki, Mang? Cara pesene kanggo kanca-kanca ya aja Ya. lali langsung menuju ke bio profile Mas Urip. Ya. Wis enek nomor WA neng foto profil ada, di bawah foto profil ada. Oke. Langsung klik 1 kali tak ACC ya. Oke, siap. Gratis ongkos kirim. Sak Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta, pembayaran COD ya, bayar di tempat Tanpa DP. tanpa DP no. Oke.